Oke bos, iki mulai ngerah lombok neh. Beh. Kita mulai. Ojo direkam. Iki sok minggu sida nggih gapura ta, Bu? Jadi himbauan untuk semua. Ngono lho, Pak. Nari ngomong ngono kuwi. Himbauan harus hadir. Ngono kuwi. Tidak hadir berarti dapat geret. Sebentar Pak, izin menyapa Pak Rati. Apa? Aku tidak bawa HP. Pak, hotspot dulu kah sebentar. Sabar. Kangge izin Bapak Rati. Sik bos, dipending iki enek sing hotspot. Beh, buruh sik bos ngene iki. Lah, sian. Melu buruh. Bater ta iki? Ya ora. Ya aku sebagian ngendi ngono ae. Wong ngene iki ya wong buruh sik. Awake lebur. Kalau bos panas ya kok. Sok macet ngulon mati barang ya sange duwe to. Yo iya. Wong makame ya yo. Rati sepuh ya Rati. Buruh sik bos, ngene iki lho Papua iki. Iki rada cinceng bos. Beh, iki lho cinceng-cinceng ngene iki piye? Ternyata tunggane rada bliyet tok. Bos e barang ora ngungak bos iki. Blas. Ya. Blas iki sing penting ngetik HP nang omah karo nomor duit ngono lho, Bos. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi. Dak, sing ijo, Bos. Bodonge lho. Sing ijo ae, Bos. Wis dipadani ae aku bos ibu-ibu. Wis lanangan dhewe kok. Sopo sing tanggung jawab iku? Sopo sing tanggung jawab iku lanangan dhewe nang tengah wong wedok. Rame pokoke lek nang Papua iki. Yo ana di wong Jawa lho. Oh. Duite polong karinyek apa ora nang panasan iya. Padha ae. Padha nang ndine ora rekose rentuk duit. Ya. Jual kuil. Kuat duit. Kone penake sing dilihat bae. Sing golek merotol. Apa kuwi? Anu iki lombok. Kok semongko. Semongko. Kamu dini mateng ora anu, Mak? Mateng. Aku ora mateng ya. Mateng uteh. Semongko. Semongko dikene semongko. Berarti rezekine bote kuwi. Iya, aku uteh. Ibu Siti. Oh, wis amblas kok. Dadi pakan pitik. Ya semongko ke dibuang kok mek. Marahin aku kan tata diingin kae. Ora kota. Ayo. Arek kanthi tata. Ingat jaluk penyeteng di apa ngene. Wong iki tempat. Pirang dina pisan to? Seminggu, Bos. Lah sing sare proso koyo suwi. Iya, Bos, tapi iki kan dina Jumat kae, Bos. Jumat. Oke. Wis minggat kono. Lah wong buruh arek kon minggat piye lho? Iki aku ya wis Tok-tokane. anak go lagi iki wong buruh arek ngono ku lho, Bos. Weh, Lha iku tok-tokane kok. tokan iki. Ono wis kenceluk gaji kono. Lah bos ora gelem ngaknya di bos ini. Bos wis minggat kae. Oleh kae. Bos. Wis terkirim. Wes. Weh, sik sebelah Bandeng kira yo iki lho delok sik nggonmu Bandeng iki lho. Lemu Bandeng kira Kae, aku ayo. kae ndur Bandeng kae rek merah putih kae akeh kae Jane warisan. Ngerti lho. ndur kuwi Iki. Ya urung abang ngono. ya abang pucuke ora apa-apa Weh nyeluwit ini, Bos. kuwi ndur Bos loro kas Bos Iki. ya tante mbakmu Ini harus teliti, Bos. harus urung jere wes arek rong kedok mak dirampung cepat ini diliwang itu mulu yo lek kae lembur sampai magrib Nah, mlebu newe andak siji. percaya nek Bos
Engko sore cair, Bu. Iya. Bayaran. Sore 12 lagi. Awan cair loh, Bos. Ya lek awan cari keringetnya. Cair es batune. Oh iya. Ngene Peh. Lek cuy. Wis kabeh ae sing ning Jawa, sing ning endi diingi enek sing jere kok Ponorogo ya wis alam ae, kok Papua iki ya wong kok ngendi-endi kok Gialek, kok Ponorogo, kok Makassar ngono kuwi ndak terima sitok lah. Kok wong Nganjuk, Bos. Kuwi Watu Limo ngono lho, Bos. Berarti aku suruh nah. Kuwi wong Suruh. Kok wis Jawa Timuran kuwi. Ki Papua ya rene. Sing isine wong Papua kok buruh. Domong ngene iki golek ning dolan ning Jawa kuwi jarene iki. Peh ning Papua golek dhuwit gampang ngono ya gampang. Gampang nek gelem buruh. Apa lho Mbak Des sing pringis iki? Pringis untune sampe garing ngono lho, Pak Bos. Ya lah, De. Lek sampe garing untune ya ora oleh duit. Garing untune boyoke sampe nang arep. Ora apa-apa, sing penting diparingi sehat. Amin, amin. Limpah. Ngono ku lho. Oleh burung. Ngono kuwi. Aduh. Engko iki sapa ngerti engko ning Pak Prabowo engko dibantu. Oke, langsung di nang Papua kae ngono. Lah iya to. Dikirim Dikei uang saku. 5 juta. Ngono ku lho. Iya ra mampir ngono lho, Bos. Oh alah. Pak Wakil Presiden. Iya, dak kae nyaran Ciki kae ya ora diambil terbang lewat dhuwurku ngono. Wis sireke ning Mansel. Lah iya kan meran Ciki sing didelok kene ya ora. Yo alah. Malah kene sing akeh duwite ekonomine pol ora di. Lombok barang pedes, Bos. Engko teko ngendi-ngendi. Lagi setengah bongko. Cek setengah bongko urung bongko ya? Urung bongko. Tambah ta. Pedes setengah bongko. Iki lho mbok iki pedes lang. Heeh, wis sengak ngono. Aku lek bumbon, ndak iso dia tak tarik siji. Aku lek bumbon anu lombokku dhewe. Tak kei gula 2 sendok iki tak diliki kok panggap pedes. Engko malah lagi engko darane. Yo aku deh. Tapi kan iki beda to jenisnya. Enek pirang jenis to Ngasar. Kayake. Ya ndak iki satu jenis. Jenis. Harus digodok. Direbus dulu. Lek bumbu. Iya. Oh, tidak lang. Dalam. Balah. Yo. Nggih. Sekilo per 2 kilo. Heeh, masalah cetukan gawa iki sing nawani iki lho. Iki ya. Ya lek ngelah dhewe monggo, tapi lek cukup nang adah aja. Ora, aku ning omah enek. Ning arep omah kae. 3 luang. Wis, Kaya geger. Mek kaya to. ora di. Sampean cuma mek ngerah di para-para lho. Yo. Lah asline kena sing yo kok. Lah iya kan enek sampean nggo mobil apa jenenge? Pickup kok. Lah iya. Ya pergi pickup kuwi. Bisa nirono. Bisa rono. Yo to, Mak. Nek transita wis dadi. Kok kene ketok, Mak. Anu, ndur nang apa jenenge? Kene suya lek keri tak terus. Himbauan kok diluwi iki. Heh. Gapurane himbauan kok ngendi yo? Yo kabupaten. Kabupaten. Setiap Cungkung tak ada. Oh, pikir lek ini inisiatif Pak Kampung. yang mana? Himbauan. Kan lomba antar kam to iki. Iki ke. Oh alah. Menyambut Indonesia Raya. Untuk memperingati para pahlawan yang mendahului kita, ora kok menyambut kemerdekaan. Wah, dia kira merdeka. Enggak merdeka ya? Ndak pas. Saya iki merdeka iki jadi kerja dhewe ngene iki. Iya, merdeka ki lek kerja. Engko sore iki merdeka. Merdeka entuk
sing senyum-senyum kuwi. Aku ki kosone merdeka, kacamatane eneng, tau kopi ae eneng. Soale cair. Ngene iki. Ngene iki lho, Bas. Bar ngono kuwi digo nang Digo nang Indomaret entek resik. Cek mending Indomaret. Gue lek karek parang yang maneni. Kari parange ya. Makanya dompet kan juga kayak parang, lek kok kayak parang dipanen nih kudu Ngono mlayu lho, wae Bos. kok dompet. Ternyata ki padha ae kabeh wis manggah duit to yang endi-endi. Sak donya iki lho, Bos. Sawang sinawang bakne ya. Cocok, Pak. Dalem. Malah anak ini Jawa lancar. Nggih. Lancar len jaluk nggih. Lancar segala-galanya. Lancar len jaluk. Jalan-jalannya ya kudu. Jalan ya, Bu. Tapi paling geran jaluk karena wis duitnya wis memang pengeluaran segitu. Beh, are ra njaluk piye? Lah ya bener njaluk duit, lah njaluk barang ngene to. Iki sapa pol sing wis ilang iki. Aku sik tanya iki. Ngalah. Digondol bature. Sembul ae iki. Ya iya nang apa. Gondol bature. Bu. Handukku ilang. Iya nek Bu, jilbabku iki ilang. Halah. Wis lumrah nek ngono. pondok. Kapan nandur lombok kaya ngene iki? Kapan? Ya engko lek koyo nandur. Pak Bos. Lah wong ra nandur kok arep panen kaya ngene iki ya ora iso. Mumpung mboke sik urip diparingi Nggih. kerja. Amin. Mugi-mugi sedua ya semuane sehat. Paringi sehat, panjang umur. Tandurane Pak Bos mung kriting kok. Kriting karo tomat timun. Dirah dhewe. Dirah dhewe. Nyat ya cilik-cilik anak. Cilik-cilikan. Mana berangkang ae ya. Ora mlayu kok. Ora geden-geden dhek. Pak Cimok nek Sakjane karepe iki ya gedhe cuman ki manggah ndak Panggah berangkang. ndak jadi. silau Mlayu-mlayu. men, silau men. Dengan tane wong wis gajian wis ngono kek panggahan jaluk sembiarang kok ikut menang kowe apa ya. Ngatur ora kebagian. Nah, mestine. Iya, ya Gusti Allah ki wong paling ya Enggak bakalan jas pokoke. Kalau bojoku ngene, ngono ndek satune. Ndak sida, babat. Ya mantap kerjane ngendi ya? Anu, kerja bakti. Kerja bakti apa? pejabat nang ngarep lapangan. Oh, dek anu ya. Dimas. Dimas ya. Tapi kan wis dibabat wong transito buang sampah. Iya, karing gua sampai nyakoni. Pak RT nih ngomong, ndak usah anu, ndak sida. Apa nih ndak sida, ndak iso sida babat. Yang gua sampai tok, wis dibabat ya ini. Kuwi jero te go mulih nek iki pupuk. Biruan kan iki lek ngono kengko. Apa sih dili? Biruan. Biruan ke apa? Biruan sukete sini lapangan ke lho. Dan nggih. Lah iya ki memang kae dibuang ngi apa? Selama ini kan ora diimbah. Pacen go biar mang. Wah, yes memang cerdas lah iki. Kon go biar karo berarti ana wong dodol tinggal bagus. Rame iki ke Agustus. Biar iki apa to? Tosa-tosa. Mungkin kok yo sengano. Lah memang tulisannya yo PR. Biar to, De. Tulisannya yo memang PR. Yo, ngono ki nek sing gledekan barang. Kayak kalau mune gede kan. Yo piye lha nyata yo beda negara beda to bahasane iki. Lah tapi kan mereknya memang PR. Ora kara maca merke to. Lah saiki kaya tok bareng ya sini stempel. Lah sini waya tok wong suarane tok ngono ya. Apa? Toknya apa? Stempel. Jenenge kan stempel kalau awake dhewe sok ngarani kan tok. Ono teh, kowe. Kowe. Mangsi ke to? Sana nih. Wih. Apa iki? Sing kaya ndek iki kuwi lho yu, sing tak omongi. Ojo ditinggal. Karo Mbak ini kirah gitu. Yang kari? Mbak. Emang ini.
Sing penting ora ngene lho iki wekku. Iki wekmu. Iki wekku. Lah wis ngalih. Garis panggah weke dhewe. Aku tambah puweneran lek ana wong ngono kena gerai ngono. Lah jalan-jalan nang kene apa tuh? Jalan-jalan lagi ngene. Dua brak isi rakuman Pak Agung. Kandang. Kadung lain semper. Nggih lek semper memang. Lek semper ki lha wong Dengkol lho kadangane uklik ngono ki lho yo ning gloser yo padha tiba. semper wong. Iya ning nggonku ki padha mlaku ki Ngono ki, Mak. nyekeli boy anu tepong. Ngomong seloro kene kok pas aja ora Dengkol iki. omahmu ki omahe Pak Dek sik munggah rono ka? Pak Dek. Badek. Rio Tejak itu lho. Oh, ora dhuwur. Sik munggah ruwon lho. Masih. Karo nggone omahe adine Mbak karo adine omahe Mbak Katen. Lah mbahku ning kono. Aku ning kono. Radit sing rono iki. Radit ki ben-ben dilane nang Jepang. Neng Wahyu to. Ya kuwi aku manggonku ning kono sampinge kuwi. Yang sampinge Wahyu ngono. Radit tidak dolan ke Wahyu. Wahyu apa nang omah? Yang Mas Wahyu. Wis. Iya, ning Surabaya. Sopo? Pesawat kapal ngedok. Ipun. Ibu sing kampul-kampul iki. Wis mangkat terus. Wes. Omongnya ora nek kapal. Wis diingi. Oh. Wes mari kok le ngedok ngono. Oke bosku, iki wis ngono sik, Ikar lanjut ngerah Lombok, buruh sik bos, golek tukon micin. Engko mbok wedok ngamuk ning omah ora ditukokne micin. Ora rati masak yo repot bos aku engko. Wis ngono wis. Warung. Saling mengingatkan dimanapun kita berada, jaga kesehatan karena sehat itu mahal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Jangan lupa subscribe Nubos.